Ya, sing ning pojok, sing ning dapur, cukup ning sorbaya. Kita nyaksiakan pesta hajate Bapak Ija. Kanggo pengantin baru, mudah-mudahan diberi rumah tangga sakinah mawaddah lan warahmah. Semen arok semane jawe jawe bunga yenda dene ala yenda dene yen laku iring iringan pengantin baru bapak tuan rumah bapak kapolsnya salam tangan karo tamu budelor makaran sari mangga katuran waktu belak mabes sari langkah jodoh makna mari wong balai raja aja pula wong madu lurah gunung-gunung digawe sawah hanya pisat kagonawa durung-durung bapak tuan rumah bapak Haji Ramin dikere salah angel pisan bapak kapolsek ngelakonan pantekin sawang wadon lan-lanang alas sisi pengaten ganteng wadon ayu ala pasangane sang kurian mata awanan gudak-gudak ada yang sumbing rasa edan ma penasaran bapak kapolsek bapak jerami dari pusing kayak edan cukup pantes tim sawang oi oi wadonya lanang alasi pengat semen karo semane ala gawe-gawe bunga sumpinge kembang kembang wijaya wijaya jaya kasuma lali guna gawe bapak Haji Rami kali kena ya anggar bae gunung-gunung digawe sawah hei ngelak pisan ngelakon ade durung-durung mandi kewe salah bapak tuan rumah bapak kuwu bapak kapolsek angel pisan nyelak
buat bonang lanang alasi pengantin. Manis mesemen karok sumane ala gawe bunga. Yen dadene ala yen dadene yen mlaku iring-iringan. Pengantin baru salam tangan ya karo tamu. Matur nuwun. Mudah-mudahan kabeh sing wonten ning mriki doakan pengantin baru diberikan rumah tangga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin. Matur nuwun buat grup Baladika.